Dua lah Mbak Farida loro rek, aku tak dolan nang nggone Mbak Yus ae daripada gak ono koncoe nyangkruk. Assalamualaikum Mbak Yus. Loh, Mbak Nurus nang kene rek. Walah Mbak Weni yo iki lho nunggoe Mbak Yus masak. Walah iya Mbak Nur ra ono, aku lho Mbak gak ono ewange Mbak Farida loro. Aku tak nunggu Mbak yo. Mbak Yus sampean masak apa, Mbak? Walah iki lho masak tempe ditepungi menyesuaikan tanggal. Gak apa-apa iku wis enak iku Mbak, sampe gak ono sambel Tanggal ya. tuwek. Iya Mbak Wi nang kene ae, kok sapa lek mateng sarapan ya. Ya wis beneran Mbak, aku ya gorong mangan nunut sarapan pisan. Ya apa wong loro wis nunut kabeh iki. Mbak Yu sampean niku gorengnya nggih tepung apa, Mbak? Walah iki lho tepung iki lho enak, tempene gak usah dibumboni wis, dikei tepung tok wis cemplungno wis enak. Ambune enak Mbak Yu, sampean ndek maneh tambah aku tak njaluk sik Mbak, engko lek misale cocok aku tak titip sampean. Oh iya ya njaluk sarapan, njaluk tepung. Gak apa-apa Mbak, sekali-kali yo gak bendino ae. Titi rek iki rek. Katene piro regoe Mbak sakmono? Alah 3.000 mekan. Aku tak njaluk ya. Yo. Lho lah aku, lah ono kene iku gak ada siji aku njaluk pisan. Beh ngente-ngente iya jane tangga loro iki. Alah murah engko enak aku tuku dhewe. Mbak Yu sampe nyambel apa ketokane kok enak ngono, Mbak? Lah, lombok tomat, bawang wis biasane. Mbak terus no yo aku tak goreng yo. Iya wis kene. Wih, enak iki rek, ulekane mantep, sambele mblewekeh ngene kelak. Iki kok aku iso embuh maneh, Mbak Yus. Endong perasaan lo nggotok dadi pengawas. Ayo, kok makan gaji buta? Iki emang ngono goreng. Aku tak adus sik. Oh wis kono nang adus. Ya ngono, pinter. Alhamdulillah aku direwang. Iki gak mangan tok. Piye ngene iki maling ngrewangi masak ngene iki jenenge Mbak ya. Iya, kene iki ya tau diri, Mbak. Tapi Mbak Yu, sampean nek nggih sambel iku ancene sampean godhog sik. Terus mari ngono dingenekne kita. Yo, aku ngono. Digodhog, maro diulek, maro digoreng. Soalnya lek aku iku tak goreng sik baru tak ulek. Tapi lek ngene iki malah tahan lama yo. Yo. Wis Mbak Yus iki wis mari kabeh. Lho Mbak Yus, sampean ku ya apa sih? Mbok yo engko ae paling ngorai, mosok lagi mari siji dikorai, siji dikorai maneh. Lah yo engko enak bareng-bareng. Lek aku iku biasane Mbak Yus wis mari kabeh ditumpuki, numpuk akeh baru tak korai, gak siji-siji ngono. Lah yo gak Mbak, lek aku seneng ngene, siji tak korai, siji tak korai. Jadi masakku mari koraanku gak ono. Iya, iku jangan wingi. Iki lebaran lodeh wingi lah enak sih tambah enak. Enak Mbak Yus, mangan sih ya Mbak ya. Iya, enak ya Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dino ae koyo ngene. Iya Mbak Yus, sampean nek pas masak ini kondo-kondo Mbak, aku tak ewangi Mbak. Tak ewangi mangan maksudnya. Makanya yo goku koyo ane iki, Kak. Kak monggo yo mbek. Menang. Jadi Kok bimbingan. Astagfirullahaladzim. Aku terus dikei sak amdukan. Enak Mbak Nur, wis oleh tepung, wareg. Matur suwun Mbak Yus. Balik sih ya Mbak Yus. Meneh lek sampean ono masak-masak maneh ngomong tak ewangi mbek Mbak Nur ya. Wareg suwun ya. Walah iya padha-padha ancen wis wareg padha mulih dhewe-dhewe. Sampean mulai ya Mbak? Gak Mbak, gak ono penggawean. Lah gak ada penggawean ae cangkut nang omahku sih. Ayo. Ya. Wis Mbak, layah-layah nang kene lho Mbak. Iya, Mbak loro apa Mbak Farida? Jarine greges Mbak, paling pilek kaya aku ini iki lho. Walah makane kok sepi. Makane aku gak ono kanca cangkukan, aku pilih dolan. Mbak Nur, sampean ngerti gak? Yuk Sulastri lho lagi tukaran ambek bojone, ambek sing lanang. Sampean kok krungu sih Mbak? Aku iku dikandani Mbak Farida.
Mari tukaran ambek sing lanang. Iya. Terus ya apa kelanjutannya? Nah makanya iku double lancene. Wingi meneh aku judule tok. Mbak Wiwin tak kandhani yuk Lastri tukaran tiwas saiki malah wonge loro gak iso ngandani. Walah berarti guru-guru lanjutannya. Iya, ngene kan boleh aku penasaran. Lah, ya. iya. Jiwa penasaranku ku meronta-ronta. Oh, infonya teko Mbak Farida. Iya. Tapi aku dhewe penasaran, Mbak. Soalnya nonton iku kok koyo aneh ada percikan api-api kate pisah. Ya Allah. Sesuk ae. Iya. Lek biasa kan Mbak Farida lek isu kan nang omahe sampean to. Biasa dolan kan yo yo. Sampeyan kok WA aku ae. Mbak Farida wis mrene kok aku tak melok rono ya. Wis muga-muga meneh Mbak Farida waras dadi awake dhewe ngerti infone. Iya. Aku malah penasaran ngene iki, Mbak. Mbak. Misale wong nang omahku ya, sampean tak info. Yo sampean WA ya. Yo, Kok aku yo. cil langsung moro.